Yo bandaku, yo dunyaku, yo bondo bandaku dewi. Yo dunyo, dunyaku dewi. Anak lanang anin hito bucah mursid iso mikul dur mendem jeruk karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang babaro dadi pakar tijit. Drajit wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Rama. Persasat kaya lumaku ing panci peteng kepapak obor sosro biar padhang terawangan penggali ramamu. Sak budhale pamanmu ing panglebur gongso mangkat minangka sinopati negara Ngalengka ngarabaseng para wanara. Gumana musik jroning penggaling pun Rama Ngalengka ngukup kemenangan. Moro kake sowanmu mesti nggawa kabar ingkang gawe gumbira penggaling wong atuamu. Moro kake matur jit. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadono Kanjeng Rama. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami kepareng kula hamba baraken lelampaning madyaning paperangan ageng. Wadya bola saking negari Ngalengka tuwin wadya balanipun Prabu Rama Wijaya. Ya, piye gage mara gage wiwitana nggonmu bakal crita kersaning pun Rama. Ingeng sekawit Kanjeng Paman Panglebur Gongso, Paman Kumbo Karno ngrabaseng para wanara temah wadya bola wanara mblasah kadidene babatan pacing. Sami ajrih kalian kridanipun Paman Kumbo Karno ing Panglebur Gongso. Mesthine pancen kudu kaya mengkono jer pamanmu kuwi rawa, birawa. Pamanmu kuwi wujud buta gedhe. Yen nganti wujud buta gedhene go ngaluhur sak perbota siwi parandene kalah karo munyuk. Ora ana gunane swita karo ramamu Ngalengka. Namung kula nun sewu. Paribasan dipun kerubut mangewu-ewu mayuta-yuta wanara menawi kakire kaken. Satemah para wanara menika sami pejah dipun nidak dipun iles dening Kanjeng Paman Panglebur Gongso. Aladalah. Jujuken. Jujuken pepuntening ceritamu. Aku pengen weruh pamanmu Kumbo Karno nyangking dase Rama Wijaya. Sewu sakalepatanipun ingkang putra wadawadana Rama. Namung sareng ingkang majeng Raden Lesmana senopati saking Suwilagiri dipun dombani inggih menika Paman Wibisana satemah mangertos dhateng keringkianipun Paman Kumbakarna. Rama mugi andadosna ing kawuningan Paman Kumbakarna sak mangke kapuping Rana Madyalaga seda wonten ing paperangan piye. Kowe mati ana ing paprakan adiku di adiku wong gagah. Adiku wong sentosa. Ora sembodo nggonmu ngucap nang ngersaning wong kadangmu tuwa. Aku nalika kowe saguh madeg senopati. Ora sembodo nggonmu ngucap kawan kadangmu nalika kowe saguh karabaseng balaning Rama Wijaya ning puntone kowe tekaning mati. Mbokarno. Mbokarno. Kowe buta gerangan goblok Kumbakarna barang. Kowe buta goblok, kowe buta pengong. Wis pantes kowe mudhar ning babaratan. Ing atase kowe gedhe sak gunung anakan mungsuh munyuk. Kowe kalah Kumbakarna. Nyuwun mapunten Kanjeng Rama. Sampun utuh dateng Kanjeng Paman. Nyatanipun Kanjeng Paman menika ngikhlasaken pejah gesangipun. Kinarya nambak dateng paduka Kanjeng Rama anggenipun nangekahi Dewi Sinta. Jit wonten dawuh. Pamanmu nalika semono matur kelawan aku yen to maju ning peparangan ora mbelani kelawan aku. Pamanmu nalika semono matur karo bapakmu yen to ngene maju ning paperangan ora mbelani karo dosa muka, ora mbelani karo bapakmu.
nanging sing dienggo pawadan gone labuh lawan bumi wutah gedhe. Sing dienggo pawadan labuh lawan bumi wutah gedhe, kowe ngerti dhewe. Wong Alengka sapa sing ora labuh karo dosa muka mesti bakal mutar ning negarane dhewe. Contone pamanmu panglebur bangsa. Ora usah dadake to dadi wong becik, ora usah dadake to dadi wong apik. Kanthi pawadan landesan mbelani bumi wutah gedhe gombal. Aku ora percaya. Mula wis ora aneh yen to pamanmu Kumbakarna mati ana ing pabaratan. Aduh Kanjeng Rama. Ngantos mekaten anggen paduka angesotaken dhateng Kanjeng Paman Panglebur Gongso, ternyatanipun Paman Panglebur Gongso sakmangke sampun ngiklasaken pejah gesangipun sedanipun wonten ing pabaratan ngrabasing Wadyabala. Saking Suwilogiri nadyan kados menapa pawadanipun nanging sampun kersa majeng wonten ing paprangan menika tumrap kula minangka dados satriyaning praja Ngalengka ingkang wajiripun pundi-pundi asmanipun sarta dipun eling-eling asmanipun Paman Kumbakarna sing duar eling-eling nganti mudhar dong eling-eling ora sudi eling-eling pamanmu wong wis mati kok dieling-eling ki kurang gawean iya jit wonten dawuh. Ora lega rasane atiku yen to durung iso ngrabasing balaning Prabu Ramawijaya. Anak lanang, wonten timbalan. Kowe tau tate pamer karo bapakmu bab pusakamu ing ngedapi-dapi. Arane pusaka nami Nagapasa. Kaya ngopo? Nagapasa kaya ngopo? Aku tak nonton iso mateni Rama sak balane ora. Kanjeng Rama Kiai Nagapasa wadalah murup saobor bedore mblerengi mripat nanging kowe ngerti pirang-pirang senopati negara Ngalengka kabeh padha kapuping Rana Madyalaka wiwit saka bibimu Sarpanaka nadyan wujuding wanita nanging dheweke sekti mandraguna sekti kalintang jayaning perang ewadene mati mungsuh balaning Rama Wijaya. Pamanmu Brastha kuwi piyai sepuh. Kuwi eyangmu. Eyangmu. Kuwi uga sawijining satriyaning praja Ngalengka diraja. Ngrungkepi negarane wiwit ramamu durung lair pamanmu Brastha wis lenggah ning negara Ngalengka parandene. Mungsuh balane Rama Wijaya pamanmu gugur utawa eyangmu gugur ning Madyalaga. Sakeng kadang-kadangmu anak-anakku kabeh ludes keles tanpa sisa. Mati oneng paparangan. Kumbakarna sing persasat gedene kliwat ukur sak perboto siwi tak jagake supaya iso mateni balane Rama Wijaya sak Rama Wijayane. Ewadene kowe weruh dhewe Kumbakarna pamanmu mati oneng paparangan. Jit wonten timbalan. Sing tak jagake mengko wecah bagus. Jejegno kalindraning pun Rama. Jejegno kalindraning pun Rama, jejegno negara Ngalengka diraja. Aja nganti negarane wong atu amu iki dienggo jag-jagan munyuk-munyuk menungso ora tatanan. Kowe tak dapuk dadi senopati. Nagapasa iki pusakamu sing tok ndel-ndelke gunakno. Nggone nigas ndase Rama Wijaya, radres mula lan kabeh kethek-kethek sing bakal ngraboso negara Ngalengka. Ngistakaken dawuh. Lajeng pangkatipun inggih putra benjang menapa? Kusik. Aja kesusu. Wekasing pun Rama ora usah gunakake cara-cara kasatriyan. Wong perang kuwi butuhe menang. Wong perang kuwi butuhe menang. Nadan kanthi gunakake cara sing licik yen perlu gunakno. Waton Rama mudhar sirahe gawanen ing ngarep aku tak nggon tak idak-idake. Ngestaken dawuh. Bareng bidhalaken sanggene para Wadyabala.
budalmu tak sanguni pujo sesanti lanango juritmu Indrajit. Kapiarso swarani pun ler ombae samudra. Sonten-sonten kok ngetapaken para wadyabala niku genahe pripun? Terus ajeng kepripun kula tak nyuwun mriksa. Dereng dangu sedanipun ingkang pamaning panglebur gongso. Inggih menika Gusti kula Raden Kumbakarna. Kok Gusti kula Raden Indrajit sampun kepareng ngetapaken para wadyabala. Kula ajeng nyuwun dawuh, kok wonten timbalan. Bareng aku ngatur ngersaning Kanjeng Rama Prabu Rahwana. Kaya ngopo dukaning Kanjeng Prabu Dasamuka midhanget pawarta yen to paman Kumbakarna seda ana ing pabaratan. Malah semune Kanjeng Rama ora sungkawa penggalihe lan nganggep yen to paman Kumbakarna
Paman Panglebur Gongso kuwi sawijining satriya ingkang bento ingkang ora iso ngalahake para wadya bala wanara. Monggo kasilungan kasekten ingkang linuwih turta pengawak gung aluhur kena ngapa mungsuh munyuk kok tekaning pati. Nganti Kanjeng Rama nguman-uman kelawan Kanjeng Paman Kumbakarna kok. Lah niku perkara perang niku mboten perkara gedhe karo cilik. Ya lho. Kadang kala cilik niku malah ampuh e ra jamak-jamak. Kaya to munyuk-munyuk nika. Munyuk-munyuk nika niku arep cilik-cilik, ning cilik ning mentes. Ngaten. Tur munyuk nika ngetutke piyayi sing berbudi bawa leksana. Penggali resik tur ya tumindake apik ya kuwi Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Mula nadyan dikaya ngapa munyuk cilik-cilik nika ampuh. Aku dhewe gumun ing atase wis mayuta-yuta sing padha tekaning pati didak diles dicokot dening Paman Panglebur Gongso. Ewadene rumangsaku munyuk kok kaya ora entek-entek. Kene ku ampe teng riku niku mula ana tetembungan ala niku ora bakal tumama enten becik. Ora ana tetembungan sing jeneng ala niku ora bakal iso ngalahke sing becik, ya Gak? Oh. Niku kaya kula kali togok niku gedhe cilik ning mentes kula. Togok niku gedhe ning empuk. Ah. Omong apa kowe? Omong tenan. Gedhe-gedhe gombong, gedhe-gedhe glombyor. Wis ora ana gunane. Cilik iki nek kaku, lho. Iso nggo mikul. Iso nggo ngapa-ngapa. Gedhe akeh nek lemes. Kelumbrak-kelumbruk. Menengo ngono-ngono. Tak mut ndasmu. Aru kakangne kok senengane kaya ngono. Lho, aku omong apa anane kok. Ndara Indrajit ki gumo ning atase Ndara Kumbakarna ki gedhe ning kok kalah. Ngaten. Niku kok berkara mboten perkara gedhe karo cilik. Ning perkara niku pakarti becik kali pakarti sing ala. Nggih. Tur dasare kedadian perang gedhe ngenten iki. Nah ingkang Rama niku wiyen-wiyen ngunduraken Dewi Sinta niku mboten ajeng kedadian perang kaya ngeten iki. Lan Prabu Rama tertentu badhe nampi. Prabu Rama tertentu badhe ngapura keluputanipun ingkang Rama. Ning kene ku Prabu Dasamuka niku mboten kok wujuding nalindra. Ning piyambakipun niku wis mengeranke awake dhewe. Tegese mengeranke piye? Lho. Panjenengan pirsa piyambak to? Wong sak ngalengka niku ora kena nyembah karo Gusti, nyembahe kalih Gusti ya nyembah karo Prabu Rahwana. Sapa sing nindakake kapercayaan liyane percaya karo Prabu Rahwana tugel sirahe, pateni. Mula arang-arang wong kuat urip teng negara Ngalengka niku arang-arang. Adan. Prabu Dasamuka niku mboten kok rumangsane awake dhewe dadi nalindra niku mboten. Ning awake dhewe wis rumangsane ngungkuli karo para dewa lan iku teng riku niku. Arepa dikupengi wong-wong digdaya, arepa dikupengi wong-wong ampuh-ampuh. Ning nuwun sewu. Nek sing jeneng wong tu mindak sing ora apik, wong angkara budi candala. Niku mesti bakale kalah karo wong apik. Luwe-luwe perkarane ming bab sing sepele. Tur nuwun sewu, nek digagas perkara saru. Napa jagat niki ming sak godhong kelor. Kula niku wis ora kurang-kurang luwih yen tekan sak niki kula niku ngelingke, ngemutke ning mesti ora tau digagas. Lho. Widodari pirang-pirang, putri Nalindra pirang-pirang, mongko isih do kenyo-kenyo. Kok meso nyolong bojone uang. Niku. Kulo tau takon kali Prabu Rahwana kok ngonten niku pripun. Kulo malah dicerewet-cerewetke, didapur-dapurke, dunekke buatur ngertimu apa? Dupak cangkemmu perot modar. Sepriki kulo ora tau wani ngelikke Prabu Rahwana niku mboten tau wani. Wong piyane ya kejem tenan kok. Kejem. Kulo tau dikantuk ora kok isuke dijaluk. Niku tumrap kulo kejeme ngungkuli wong mateni wong. Kok iso? Lah iya no, wong bilang tuh kira kak. Kula mangkat, meng sisa pitu setengah lho. Dijaluk. Monggo kula ora ndede tenan, ateges ra mateni kula secara pelan-pelan. Ata kan?
Terus saiki kuwi nek dikongkon ora gelem. Gah. Terus Pak Burawono mangkat dhewe. Mangkat dhewe wae bakule rokok ditugel gulune kok. Wah, kaya saket. Kejem ya. Kejem, kejem. Aku ngerti dhewe. Kretek didoli filter, mati kowe. Yes. Pedang mentawa. Kusik. Pedang mentawa kuwi pusaka kadewatan. Kuwi ora sembarang wong. Aku ming mateni bakul rokok iki pedang mentawa kuwi nalarmu nendi no lho. Ayo golek lucan kok ya gak. Lakon Ramayana iki angel lho golek lelucon. Oh iya ya. Ayo tak gak bilang metu ki ngang ben lucu e ra entuk lucu. Oh oh. Kuwi aku weruh dhewe. Tenan. Kejeme ngungkuli sapa-sapa. Ning karo putra tresnane ora jamak, contone karo Ndara Indrajit kuwi. Jit. Anak lanang ane ndi to? Bocah mursid semekul dremendem cur karo wong tuwa. Aja kanteng nang pautap. Kampah karo tetep arti. Kowe butuh apa, Jit? Kowe butuh duit ngang suwa. Apa sih? Yen perlu gerobak ana bondo ngalengko, ora bakal entek. Nggo kowe kabeh, Jit. Anak lanang Trisirah, Trinetra, Trikaya, ora Triamin. Triamin ki sinden. Oh. Udu anake Rahmana ta? Udu. Oh, ayo ora ngerti kok aku. Mula dipek Marwan. Ha iya. Mengko Marwan ki wadya bala Swela Giri. Lebu munyok. Ndasmu. Lungguh ora sembrono omah aku lho. Iya, nggo hiburan kok. Terus kersane pripun? Tokok wonten timbalan. Aku didapuk Senopati. La la la. La la la. Sampeyan didapuk Senopati kalawan Kanjeng Rama Prabu Rahwana. Malah aku dikeparengake nggunakake cara-cara sing licik. Nyatane balaning Prabu Rama Wijaya ora iso dikalahke karo sapa wae, Kanjeng Paman Panglebur Gongso wae. Sedo. Mula aku taren karo kowe gok, nadyan kowe iki batur. Kowe swarek mangan gempalaning jagat legi asine ing kahanan. Kowe wong pengalaman. Kowe matur karo aku, piye carane mateni munyuk supaya gampang, yen munyuk iso dipateni gadeng sirahe Rama Wijaya. Piye, Lung? Sulit. Hah? Sulit. Sulit ki apa? Asu jengkelit. Wis kerep lunga aku lho. Neng tetep ampek to nek aku sing muni. Ha iya. Niku nuwun sewu nggih nek kanthi cara kaya ngoten niku angel, angel tenan. Mergo nuwun sewu, pesanggrahan Swela Giri niku le Joko tumbuk kemit. Ngendi-endi nggon dijagani munyuk. Mongko munyuk niku werna-werna, ana sing munyuk iso teng jeron banyu, ana munyuk sing iso kaya seluman ora ketok, ana munyuke Prabu Ramusana niku pirang-pirang. Oh. Ah, begini iki sing digawa munyuk sing beskape putih. Wah. Kuwi klebu munyuk sing isane, isane ming madang. Anggere mungi lawuh enak terus tanduk. Ah iya. Ana munyuk sing gawa bojo barang. Diweling, diweling. Mengko kowe le mangan nek wis tabuhane muni. Kok nun, bilung kan minggat ae. Omong wae. Omong ora urus sambung rapat karo sing tak kandhake. Kowe aja sembrono lulung. Ndara Indrajit kuwi nek wis duka, mengise ya kaya bapakne, mula sing ati-ati. Aku mung ngomongke, Kak. Ana. Niku wadya bala munyuk niku werna-werna. Sampeyan ajeng metu pundi? Arep metu banyu sing Joko Sendrum banyu ana. Arep metu Dirgantara munyuk sing mabur niku pirang-pirang. Anoman. Kapi Kumbang. Kapi Cecak Rawon. Kapi Cecak Ijo. Ora ana. Ana. Oh iya. Kapi Mregantil. Pokoke pirang-pirang. Niku kabeh
mabur kabeh. Lho, sing teng jero banyu ya ana. Teng jero banyu niku kaya to kapi, cacing kanil. Kapi, wadrepari. Kapi, koi. Kapi koi iki apa? Sing penting nak apa jenenge iki? Munyok rai, Pak. Ha iya, ana tenan. Ana, ameng dorong tau ngetokke kok. Aku duwe. Oh ya syukur. Dadi aja dipaido kabeh munyok ki ana kabeh. Kuwi pancen balane Prabu Rama Wijaya. Oh. Sampeyan jeng metu pundi? Metu alas. Kapi sardula. Kapi sing. Kapi raja sing. Ana apa? Ana. Kuwi nganggo mekutha. Mekutha dengkulmu melacak. Senengane ora. Kok nun. Aku duwe srana. Srananipun padine para wanara iki bakal tak jongko wanci bengi. Lah niki malah sampeyan nerak pacak nerajang perbatang. Tegese piye? Tegese wanci bengi niku wancine leren. Wong perang niku ya nganggo leren ora awan bengi awan bengi nek awan perang nek bengi leren. Aku kok kebalik ya, Gok? Menengo. Menengo. Ya wis tak raomong. Awan perang bengi leren. Ngoten. Lah kok sampean bengi malah dienggo perang. Nanggung utawa nanggo para munyuk ora prayitna. Yen para munyuk ora prayitna bakal tak wenehi daru beksi wisa racun saka daya kemandenku. Men padha tekaning pati. Yen munyuk ingkang mayuta yuta cacahe mau padha tekaning pati, gampang nggon golek dalan ketemu karo Rama Wijaya. Yen ketemu Rama Wijaya tak tugel sirahe tak atur Kanjeng Rama, aku bakal nampa ganjaran sing akeh. Piye, Lung? Mustahil. Mustahil piye? Ora bakal kelakon wis ta. Gunake daru beksi wanci bengi munyuk do turu disebari racun sing lumantar Samirana. Wah. Gejayan. Gejayan dengkulmu mlocot. Samirana ki angin. Lumantar angin ben kena virus utawa kena racun munyuke do tekaning pati. Hooh. Nek munyuk tekaning pati gampang ngene tekan pakuwaning Prabu Rama terus Raden Jajit arep nyedani Prabu Rama Wijaya. Ngono sing dijongko Ndara Meganandha. Miturut kowe piye kok? Nek kula mung nderek mawon, wong kula niku ming batur, kula niku ming nderek mawon nek dingendikani ngenten iki kula ya ming isone melu ndedonga muga-muga iso kelakon. Nah itu merapulo ngoten iku. Pon dicoba mawon. Dicobi mawon. Mengke mengke sebari racun, sebari wisa. Men para munyuk-munyuk niku padha tekaning mati mengke sampeyan iso tekan pakuwane Prabu Rama Wijaya iso mbonto Prabu Rama Wijaya niku ya apik mawon. Cara niku apike aja mung digagas. Ning dilakoni upama gagal nggih pancen cara niku durung apik lan durung iso dinggo dadi srana sedaning Prabu Rama Wijaya. Ngoten niku sing dikandhake Mbilung kok wonten dawuh. Kowe karaku ngambah Dirgantara. Para wadya bolon men gecak sawetara perang. Ana pesanggaran Swilogiri. Mengko nangguh wanci bengi, monggo kula dherekaken. Kula Mancing Putih mlebu kampungku. Lho niki ngestakaken dawuh. Bener.
Manggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludo kuntur ketup lumembak banyu kang kumambang. Lumembak banyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara. Anggoto wonten timbalan ngadhawuh. Swida iki wonten timbalan ngadhawuh. Anggeni iki wonten timbalan ngadhawuh. Anoman wonten timbalan. Aja mbok kendhone nggonmu dandan, nang malah keporo kenceng ngono. Nadan wis katon gugur jejonggoling negara Ngalengka, ya kuwi satru panglebur gongso Raden Kumbakarna. Ewadene ngibarate kaya dene saya dhuwur uwite nanging bakal saya gedhe angine, mula sing waspada lan ngati-ati. Gone padha jejaga tumbuh kemit oning persanggran Siwelogiri. Aja nganti ana ingkang maraja saka Sela selane garu, nun-nun nista akan jauh. Mula minta dados dawuhipun paduka Kanjeng Paman omong sedika ndherek. Iye, inadani ngabdipun swida sedika ndherek. Inadani ngabdipun anggeni sedika ndherek. Anoman wonten timbalan. Iritan para wadya Pabala Wanara ngrondani kahanan peperangan. Irana ku mlibeting menungso ingkang nyubriyani ora sadadak taren-taren. Paten ana cetha wi panjalmane mungsu. Nyuwun pangestu Paman Sugriwa. Toti lamun katototan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngok tunanggono magawe gelarira wang wang regemeng cat katon cat orang bareng katon cetha meringis untune putih wah parat munyok wadya Bala Ngalengka dasar para nyata sapa kowe Jaya Anggada senopatining Siwelogiri ayo kowe sapa tekeset ing Sang Prabu Rahwana Raja aku tumenggung Surasekti tumenggung Surasekti dasar para nyata ngerti yo dina samengko wis ana senopati anyar negara Ngalengka. Ora bakal gagas sedaning Raden Kumbakarna. Raden Meghanandha ya Raden Indrajit ingkang bakal ngrabaseng para wadya Bala Wanara. Ora sandadakku ki anggunem tanpa guna ayo kene. Senopati Ngalengka sing jenenge Indrajit kok ning ngarep aku anggo keset ndase. Wah, cangkem elek keparat. Ora minggat tebak darah wene marganing patimu Singalina Prapteng lali Surasekti. Oh!
Surumrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Senopati serayaning negara Ngalengka saka negara seberang. Prabu Gendon Somolengka. Sapa Gendon Somolengka? Sapa Jayanggada? Sorohpati wani mrajang barisaning Prabu Ramawijaya. Aja sumbar, aja sumbar. Ana bebasan Giri Lusi jalma tan kena kira. So ngalahke wanara Saratisa njara langit mati dening aku Mara Jajaran. Rasa nganggo gamelan nangnung-nangnung. Mudar. Kae ratu kok kaya wong edan. Perang disoraki kok senenge raja macam. Ayo. Kok mati dening aku. Mudus. Cukur. Waduh. Ayo sambat. Waduh kok. Rubutan legane atiku. Aja mung munyuk loro. Munyuk sing seragame putih-putih karo botak. Aja munyuk mung sing seragame putih. Munyuk sing seragame wungu terong. Kon ngrubut aku gawake dom jeblok kabeh kowe. Sepolok sok menara arep bekar iki sikatan dadi telone ora metu. Daya kaya ngapa nek dikerubut munyok pirang-pirang ya kalah. Pulang berobat. Bangane mati nganggur. Jambo samyo medali ler kadet wileting koto danyanggung mangunjang niti wus ngancik wanci ratri jumbuh lawan weking tak jongko
aja nganti kawis toro nggonku nlusup marang pesanggran suwe lo kiri ngregemeng nganti kaya gunung akeh ing para munyuk ingkang padha ngaso lan padha mundur saka ing peperangan. Ya, ora ngerti tekani Raden Indrajit putra Ngalengka atmajaning Sang Prabu Dasamuka. Kena perbawaku, kena daru beksi wisa racun ingkang dak tamakake ora padha tekaning pati. Aja dundang putra Ngalengka. Sun prihatin waspoko micil tudhat tanpa karya sengkang rinemekan Gusti. Ana apa itu? Iki kok dadi ana kahanan sing elok-elok ya, Gong? Lah piye? Munyuk pirang-pirang sing maune ting cruwet sing maune kaya padha seneng-seneng mergo iso menang ngasorake prajurit utawa senopati saka negara Ngalengka. Kok iki doting gletak. Monggo iki turu apa semapot, Gong? Ketoke kok do bal-balan. Bal-balan dukungmu to. Aun stok lekaran kok bal-balan. Kowe iki mripatmu melek apa merem? Nek ngene iki iki mesti semaput apa tekaning pati, mengkari dicek. Nadine si ana apa ora? Sapa? Nardi. Nadi, Nadi kok nganti Nardi. Isi ana apa ora? Atile iki kono didemeki dadane iki ana keketeking jantung apa ora, Gong? Ya. Genah. Kowe golek horen, ha. Oh. Diumumke nek iki ana lelayu. Tapi Jaya Anggota telah meninggal dunia dengan tenang. Gong, iki wancine ora gojek. Ayo mlayu. Matur ngesain suwun ndara utawa sinuwun Prabu Ramajaya utawa Kapi Sugriwa. Iki tanggung jawabe piye? Kok ana munyuk doting blasah. Iki kaya ana racun sing diserot lumantar angin lumantar Samirana kok nganti do kaya ngene kanane lho kalau Gong saya oke galo walah jan wis ketiwasan iki nek ora mlayu yo Gong yo. Wonten menapa Ki Lurah Petruk? Iki Sugriwa to? Iki. Lapor ana kanan sing edape-dapi. Lho, wonten menapa? Ki menapa jangan dikok Ki Lurah mlajar-mlajar. Lho, buluse metu to. Gawa utek. Ayo kowe iki kurang ajar. Wangine metu kok. Maho. Kethek-kethek suwila giri ora ana apa-apa. Ora ana sing nibani gegaman, ora ana sing nibani
apa-apa pokoke ngerti-ngerti padha ting gletak sajake kaya kantriwan dan gedhe-gedhene tekaning pati Ndara Sugriwa weh ladala wah ladala ana maning di Wetra ana maning di Kunjang kancing langit kelap-lawaton Lir kincanging risang mawe gandrung Anoman wonten timbalan Petruk matur yen to Wadyabala suwila giri Akeng para muyuk kang padha tekaning pati mongko tanpa sabab lan jalarane Iye Nganti mblasah kaya babatan pacing kepareng Paduka paman Sowana nyang Pakuwon matur marang Sinuwun Prabu Rama Wijaya Babakan perkara iki kepiye mungguh apike tekana mungsuh ingkang rajang wanci bengi yen perlu njaluk tanggung jawab karo gunane bisana lho iki ngestakaken dawuh paman Sumbang wang aruno atine traning uga rapuh sataning kokilo ring kanikara saketar Om kene dungane engkong ler wusing kene panco om Yuwang Agung uga ngayomana marang panjenenganing sun sakula wangsa wanara Yayi Gunawan. Nggih, wonten timbalan ngadhawuh.
Kanjeng diwaji semban kula. Sagugoring senopati saka negara Ngalengka, ya iki kadangira. Satra ing Manglegur Gongso, Raden Kumbakarna. Saka panggihaning sun kaya wis caket panjangkaning Prabu Rama Wijaya nggone kapanggya kelawan memani ing penggalihku. Ya iki Rekyan Warasinta. Nuwun mapunten. Kanjeng diwaji semban kula. Estunipun tasih wonten jejonggol negari Ngalengka. Ingkang sakmangke dereng madeg senopati inggih menika setunggal. Anak kula pun Indrajit angka kalih inggih menika Kanjeng Koko Prabu Rawana piyambak. Mila kula nuwun sewu. Boten ateges kula menika anyes dhateng kekiyatanipun Kanjeng Sinuwun Prabu Rama Wijaya babar pisan boten. Namung menapa boten langkung prayogi menawi langkung prayitna tuwin ngatos-atos ngengeti saya caket Kanjeng Koko Prabu Rawana ingripun madeg senopati ngrabaseng kula wadyabala wanara. Sinuwun Prabu. Miat langan ing kalangwan aglar pandan. Moncar tinon lirga konang. Solem sorot tetan padang. Kasorlan bajaring purnameng kekono dasari mongso katigo. Opo kang dadi aturiro Yayi Gunawan. Sayekti. Saya muwi kekuataning pun kakang Yayi. Luhi prayoga semenya sawetara senggono wonten dawuh. Ana parigawe apa semengko praptanira tuning pesanggrahan. Moro gage matur marang panjenenganing sun senggono diwaji semban kula. Wanci dalu wancinipun para wadyabala wanara sami ngaso tuwin pesanggrah. Dumadan tanpa kanyana-nyana miturut aturipun para panakawan miwah aturipun para wanara. Kathah sangganing para wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin pejah. Ketingalipun wonten ingkang angabah-abahaken wujudipun inggih menika daru beksi, wisa, racun lumantar lampahing samirana. Satemah kathah wanara ingkang samya katriwandan mekaten mengaturipun ing abdipun Anoman Sinuwun. Gunawan miturut penemuning Siadi kepiye Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ing ngrayi tadah wadana nitik kawontenan tuwin panggrahitanipun ing ngrayipun Gunawan samangke Ngalengka sampun ngetoni senopati nggih menika mboten pangling menika pangreka dayanipun anak kula pun mega nanda inggih pun Indrajit ingkang ngabah-abahaken daya kasektenipun satemah kathah wanara ingkang nandhang katriwandan tuwin nandhang pejah. Sak banjure kepiye? Langkung titis tuwin prayitna paduka Kanjeng Koko Prabu sumangganipun paring dawuh sinuwun semban kula. Senggono wonten timbalan sinuwun. Mara dina iki sira ingsun utus ngupadya wujuding Ranlata maos sandi. Ing mapanoning Gunung Mahindra golek ana dikongsi ketemu yen wis ketemu tumuli aturna marang panjenenganing sun ya ming wujudan tetuwanku ingkang bisa gawe srana waluyaning para wadyabala wanara aja bali lamun durung ketemu ingkang Den Upadi nonton nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono. Koso sira risang Ramandaya pati bingung bingeleng kenganglangan Sang Anoman dupinampi dawuhipun nenggih sesembahanipun Sang Marteng Jagat Prabu Wijaya kinen ngupaya Ranlata mau sandi
panggesangipun para wadya bala wanara. Parandirin sampun miling-miling anjet jangkung angulari dununging ponang tetuan. Parandirin datang sakit manggihaken gempong sang senggono ya sang Anoman. Sigro matek aji tiwi kromo dan bedol Gunung Mahendra. Prateng Witing Naga Sari mulat mangandhap katingal sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadon. Menapa dipun ngendikaken Gusti kula ingkang sinuwun ingkang abdi dereng saged dungkap wujuding Kronlata maosandi. Mila samangke gembung raos sing manahipun ingkang abdi pun Anoman tumuntun Gunung Mahendra kula aturaken dhateng ngersanipun paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya. Sumangga anipun badhe aniti priksa babakan inggih menika tetuwuhan ingkang kinarya srana waluyanipun para wadya bala wanara diweji. Mahendrasun lebur sawetara ingkang sisa amung wujuding Kronlata maosandi. Senggono iki wujuding tetuwuhan ingkang bisa ngusadani cintrakaning para wadya bala wanara. Raden Anoman, tumunten Kronlata maosandi menika kula aturi angasta dipun borehaken wonten angganipun wanara ingkang sami katriwandan. Mangke saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya Raden Anoman. Nggih, ngestaken dawuh Raden Gunawan. Sireng soto koro kambang nggih. Raden Anoman, Raden Gunawan wonten dawuh.
kula aturi mas pausaken wonten ing antariksa wonten pewayangan ingkang ketingal mider-mider angulati dhateng pesanggrahanipun para wadya bala wanara nggih menika sesilinipun anak kula pun Indrajit atmajanipun Kanjeng Kakawu Prabu Rahwana inggih Kanjeng Kakawu Prabu Dasamuka ingkang nyolong lampah ing wanci ratri lha candhak dening Anoman mati kowe Indrajit kaya kilat kesit pindho tadhe tindhaipun ngantos nglangkungi samudra minglar saka wadya bala wanara kok lajare ginaken cara wanci dalu gagar wigar tanantuk karya wadya bala wanara ing padha tekaning pati bisa waluya nirmala temah jati nganti aku kadenangan dening paman Wibisana tumuli diwoyak dening senopati Gembong Mangliawan si Anoman lah ora pun matur lho napa-napa niku lek ditindakake kanthi cara culika mesti ora bakal iso kelakon ya lung. Wegi mau wis metu saka kampuh, wis mlaku barang kok isih turu to. Kowe juan tenan kok cah siji iki. Niku. Mula nek cara kula nadyan sampeyan nggunakake srana pengabaran lelara racun sing mlaku lumantar Samirana ning nyatane mereka iso gawe tombo sarana wujute Ronlata Maosandi sing tukul teng Gunung Mahindra nika wujute tombo sing pancen enten teng tanah Jawi lan niku lho api enten riku niku lha nek cara kula nek pancen sampeyan niku netepi jiwaning satriya magut senopati ya sarana satriya ngetokke dodol anange aja wanci dalu ditangguh sesuk-esuk nek pancen wani tenan diadepi. Oh, nek cara kula ngoten. Aja mringkus kanthi cara licik satriya putra ratu Gong Binatara, putraning Prabu Dasamuka. Maju perang kok wanci bengi nek cara kula ngisine sini. Sesuk-esuk ditanjakke nek sampeyan ajeng ngetokke kekuatan sampeyan.